Nggih dulur-dulur sambutan panjenenganipun Bapak Kepala Desa sampun katuraken ladogi dumateng panjenenganipun Kepala Lingkungan Hidup Bapak Santoso wonten dalu punika sampun katuraken wonten dalu niki mbok bilih nglajengaken lelampahan sesarengan Kusuma Putra wonten dalu punika yen kala wau dipun aturke tari reog sakmenika wonten tari jaranan senderewe sampun siap siaga. Sumangga Tito Pirsani. Nuwun. Oh, hey. Ayo, yuk, jas. Oh, yuk, yuk, jas. Op. Oh, yuk, yuk. Saya masih Mas Kadi 2000 kontrole vokal kajet Mas Yoko. Ayo kira prayitno jogetane sing pratitis Kusuma Putra. Iya oh. Iya tos tos. Sayo rukun gomargut bareng tumandang apa jogete kaya enjeng samake jangan dikeri senggak runtut ambo seni rangu jiwani agawe sang semingati sayo rukun gomergut bareng tumandang tanpa jogete saya anjeng semake jangan dikeri senggak runtut ambo seni rangu jiwani agawe sang semingati ayo Kusuma Putra. Sayo rukun gumargut bareng tumandang tanpa jogete kaya anjeng samake jangan
ati kari senggak rumput ambo seni rango jiwa dia gawe sang sameng ati sayo rukun kupargut bareng tumandang nampak jogete saya nyang sapake jangan tingari segak runtut ambo seni rango jiwani agawe sang sameng ati para jurit teman sono sira sing ati-ati beri gaden wonten dalem mriku Mas Jos yo Jos Grimis wanci sorop orang ngira orang ngimpi yen to bakal kasembatan dekabukan ing asma tumuju saking malila tumuju saking asmane Jos ayo Jos oi ditotok garisane kudu Jos kita op cilik-cilik wis pinter golek duit Mas ya iki kawinastan dening para satriya cabe rawit Jos loh ayo biar segera sama panjang ingat benang jadikan layang-layang ayo ya walau sing hati-hati Kusuma Putra Sabandara Tulung Agung
owe sama panjang yo top goyang Siti tinggal Siti lolo ya goyang Siti tinggal Siti top kita sesarangan dalam Kusuma Putra iya Ananda Anissa bersama Campur Sarinya ada bisa terus Kusuma Putra konco-konco YouTuber bersama KB 2000 Yeah.
apa ora? Ndak. Ya wes, dilanjut ya. Mik kuwi lho, Mbak. Pungkasane tak terima. Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Dikepenake sesarengan Kusuma Putra ana Mas Kirun dan juga adik-adik ketayangan yang awan doyan mangan wong klisian yen wong edan bisa turu amung tanasa mikir ake sliramu wis suwe bisa nembe saiki ketemu lak ake wong ayu nyadak aku timen mari kangen raton sliramu somadik Awas Prayitno, para satriya satriya.
Ayo. Yo, yo. Ayo lo, Ben. Yo. Yo, yo. Ayo, tek lah yo. Awas, awas. Yo, yo. Eh. Yuk, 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 yuk. Jos. Eh, ah.